Para pamirsa ingkang kinasih, wilujeng pepanggihan kalian renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ. Kula Pendeta Sarwanti saking GKJ Karanganyar Klasis Kebumen kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis 13 April 2026 Minggu Paskah sekawan kanthi jejer nilar sedayanipun. Nats saking Kitab Purwaning Dumadi 12 ayat 1. Sang Yehuwah dawuh marang Rama Abraham, "Sira lunga ninggala tanahira, kula wangsanira lan omahe bapakira." Para kinasih, tiyang ingkang pikantuk pedamelan ing papan sanes menapa malih tebih saking kriyanipun mesti ing manahipun tuwuh mawarni-warni pitakenan. Mengko kepriye nang kono? Ing panggonan anyar ora ana sing kenal. Panggonane kaya apa lan pitakenan sanesipun. Griya ingkang sampun dados papan ingkang ngremenaken kedah dipun tilar. Mekaten temtunipun mawarni-warni pitakenan tuwuh ing pikiran lan manahipun Rama Abraham nalika kadhawuhan nilaraken samukawis ingkang wonten ing griyanipun. Nilar para sedherekipun malah nilar tanah asalipun, tanah kelairanipun tumuju dhateng papan anyar ingkang dereng dipun mangertosi. Senadyan mekaten, Rama Abraham ngestokaken dawuhipun Gusti menika. Anggenipun Rama Abraham ngestokaken dawuhipun Gusti menika temtu awet ngugemi prasetyanipun Gusti, bilih Gusti badhe nganti lan nedahaken margi tumuju dhateng ing negari ingkang kedah dipun tuju. Boten namung menika, Rama Abraham badhe tansah binerkahan ing sauruting gesangipun. Para kinasih, kita sampun katimbalan nilar gesang kita ingkang lami, nilar sedaya ingkang kita gadahi saderengipun kadhawuhan mlebet ing gesang anyar wonten ing sihipun Gusti Allah ingkang tetela wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kita sampun gesang ing gesang anyar wonten ing Sang Kristus. Menapa kita sampun nilar sedaya ingkang asipat lami? Menapa gesang kita menika sampun nelakaken gesang ingkang cundhuk kaliyan dawuhipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun nimbali kita ing salebeting kita lumampah netepi timbalanipun Gusti, kathah bab ingkang saged nyandungi lampah kita. Setunggal bab ingkang perlu tansah kita enget lan kita wujudaken inggih menika berkah ingkang tansah kita tampi ing gesang kita. Ugi timbalan kangge nelakaken berkahipun Gusti dhateng sesami. Gusti badhe tansah mitulungi anggen kita budidaya nilar gesang lami. Pancen boten gampil, nanging Gusti mesti mitulungi kita. Temah kita saged nilar gesang ingkang lami. Amin.